Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamirsa kreweng aji ingkang kinormatan dalah, kadang muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Taala, monggo kita lajengaken pengaosan kula panjenengan sedaya menika ingkang ing saat punika masuk utawi mlebet wonten ing serat nomor kalih. Ayatipun ayat 230 gangsal dumugi ayat 238. Kagem para kadang pamirsa ingkang ing saat punika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tamba paring usada. Mugi-mugi enggal seger kewarasan kados wingi uni dumateng para sederek kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awerat, masalah ingkang rumit. Mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring jalan keluar, paring solusi ingkang sak-sae-saenipun. Ugi dumateng para kadang ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Taala paring yuswa ingkang panjang, paring yuswa ingkang barokah, paring yuswa ingkang manfaat. Ugi dumateng para kadang pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring koreksi, tuwin paring koreksinipun dhateng kreweng aji channel menika. Kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Salajengipun mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan dening Gusti Allah Taala seger kewarasan, ayem tentrem kuaslamet, sabar lan tawakal, saha pinaringan gampang lan gampil gangsar lancar anggen kula panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang bermanfaat wonten ing donya, manfaat wonten ing akhirat, lan ugi rejeki ingkang kathah turah blawah. Ugi mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan dening Gusti Allah Taala pangayoman saking godha rencananipun setan lan iblis, saking sedaya fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saha saking mara bebaya. Mugi-mugi sengkala ingkang dumawah linebura marang Gusti Allah Taala, ingkang dereng dumawah tinolaka dening Gusti Allah Taala. Dene kula panjenengan sedaya pikantuk slamet widodo. Monggo kita lajengaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khidbatin nisa aw a'nantum fi anfusikum alimallahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufah
wala ta'zimu syu'datan nikah hatta yablughul kitabu azzalah wa'lamu anallaha ya'lamu ma fi anfusikum fagtaru wa'lamu annallaha ghafurur rahim. Wa'lamu annallaha ghafurul halim. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih lan ora cacat ing atase sira prakara anggenira nakokake wong wadon kang mangkono iku kalawan tembung adu semu utawa anggonira anyimpen karep ira ing batinira. Gusti Allah uninga yen sira bakal anglairake marang dheweke ananging aja sira menehake janji marang dheweke kalawan dedelikan kajaba kenane yen sira padha ngucapake tembung kang bener becik lan sira aja padha netepake bundelaning nikah ngentenono nganti sarampunge wawangening kitab lan padha weruh yen Gusti Allah iku ngudaneni apa kang ana ing sajeroning atinira mulane padha diingati-ingati ing panjenengane lan padha weruh yen Gusti Allah iku aparamarta momot. Ayat candhaipun inggih menika ayat 236. La junaha alaikum in tolak tumun nisa malam tamatu hunna autazi dulahuna faridoh wa mati'uhum alal musyi'i qadaruhu wa alal muqdiri qadaruh mata'al bil ma'ruf haqqan alal muhsinin wa in dalaqtumuhunna min qabli an tamaduhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu walladhi biyadihi uqdatun nikah.
wa anta'fu aqrabu littaqwa wala tangsabul fadla bainakum innallaha bima ta'maluna basyir. Hafidhu ala sholawati wa sholatil wus'ata wa qumu lillahi qanitin. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang Maha Murah ingkang Maha Asih. Lah ora cacat ing atase sira manawa sira padha pegat karo wong wadon ing sadurunge padha sira grayang utawa ing sadurunge sira namtokake bageane karo weneh ana bubungah ing atase wong lanang sugih samurwate lan ing atase wong lanang melarat iya samurwate. Bubungah kalawan cara kang becik kawajiban ing atase para kang padha agawe becik ing liyan lan manawa padha sira pegat ing sadurunge padha sira grayang sarta wis padha sira tamtokake bageane lah wene ana saparone apa katamtuanira mau kajaba manawa sing wadon wis narima utawa sing lanang kang bubundelane nikah ana ing tangane wis narima. Wondene sira padha narima iku luwih cedhak marang bekti lan aja padha angelirwakake luber ing pameweh ing antaranira. Sayekti Gusti Allah iku mirsani apa kang padha sira lakoni. Padha rumeksa marang salat sarta marang salat kang linuhung sarta padha dijejeg ing pambangun turut marang Gusti Allah. Para kaum mukminin wal mukminat saha para kadang pamirsa ingkang kanurmatan ingkang kinurmatan kula pungkasi samanten rumiyin kajian kita monggo kita lajengaken artosipun utawi kita lajengaken kateranganipun katerangan wonten ing ayat 230 gangsal tegesipun ingkang wantah dawuh punika kaserat wonten ing catetan pinggir wewangening kitab ing ngriki ingkang dipun kersakaken wekdal kangge nyarantosaken ing sampuk ingkang sampun kapacak ing angger-angger tumrap para istri. Dados nikahan ing salebetipun ngidah punika boten sah. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 236. Faridlah utawi bagian punika mas kawin. Dados sanadyan prakawis mas kawin dereng wonten
katamtuanipun sarta anggenipun sesemaan punika dereng nate sae, tiyang jaler inggih kedah mintonaken ber budinipun dhateng semahipun ingkang kapegat, inggih punika kedah dipun sukani bagéyan senadyanto ingkang jaler kala wau tiyang melarat. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 203 ndasa 7. Tiyang ingkang kasebut kang bubundelening nikah ana ing tangane padha lakinipun dene narima punika nglilakaken bagéyanipun, inggih punika boten nedha wangsul sapilihing mas kawin. Ingkang manawi miturut ayat punika piyambakipun gadah wewenang nedha wangsul kapengetan pihak jaler purun nglilakaken bagéyanipun punapa ing dawuh mriki kasebataken manawi langkung prayogi wondene sira padha narima iku luwih cedhak marang bekti. Katerangan salajengipun fadel ing mriki ingkang dipun kersakaken tindak kautamen inggih punika tindak ingkang boten dipun wajibaken. Dados ingkang dipun kersakaken punika pawèwèh ingkang tuwuh saking sucinipun manah. Katerangan salajengipun wonten ing serat 203 ndasa 8. As-shalatul wusta tegesipun salat ingkang sae. Ingkang sae piyambak utawi ingkang elinuhung, boten ateges salat ingkang tengah-tengah, jalaran tembung wusta punika tembung watak ingkang suraosipun dados ingkang saged dipun anggih, ingkang suraosipun dipun sangetaken, kang mangka tengah-tengah punika boten saged dipun sangetaken suraosipun, dados ingkang saged dipun anggih punika tegesipun tembung wasot. Satunggalipun inggih punika kang linuhung, awit punika ingkang suraosipun kenging dipun sangetaken. Sajatosipun tembung wasot punika kenging dipun tegesi kang luwih tengah-tengah utawa kang luwih luhung, nanging rehne teges ingkang sapisan kala wau boten mathuk, mila teges ingkang angka 2 kala wau ingkang dipun anggih. Kacariyos bilih ingkang dipun kersakaken punika salat ngasar. Punapa sajatosipun ingkang dipun kersakaken dening dawuh kala wau wonten panyuraos warni-warni, nanging beda kaliyan panyuraosipun kala wau sedaya ingkang ngantos 17 warni. Kula gadah paham, gadah pamanggih bilih ingkang dipun kersakaken punika sanes salat ingkang tartamtu.
wangsul namung mengku suraos anggen kula sami nindakaken salat punika kedah ingkang kalayan lampah ingkang linangkung tembung wasta ingkang dipun ugem ingkang dipun agem punika sampun kenging dipun angge wangsulan dhateng para panyela ingkang sami mastani bilih salat cara agami Islam punika namung patrap lahir. Quran suci kebak dawuh-dawuh ingkang anedahaken bilih ingkang dipun wigatosaken dening agami Islam punika ruhipun salat sanes upacaranipun tata lair. Malah Quran suci ngelepataken tiyang ingkang salatipun dipun mengku teges serta boten nganggeaken cara ingkang gumathok. Saestu agami Islam punika namung badhe kados agami-agami sanesipun, inggih punika badhe nemahi namung dados angen-angen tok. Saestu aneh sanget tiyang ingkang tumrap kabetahaning batinipun wadak sanget anggenipun migatosaken dhateng lampah ingkang ajeg. Tumrap kabetahaning jiwa boten ngajengi lampah ingkang ajeg pekaten kala wau. Dura sanget menawi para kaum Nasrani ngaken bilih ing antawisipun tiyang Nasrani ingkang sebagian kathah punika wonten raos konjem tur tulus sembahyangipun. Para kaum Nasrani sami ngelirwakaken kamestian sembahyang, temahan sembahyangipun sembahyang ingkang meh pejah menawi boten malah pejah babar pisan. Agami Islam andhawuhaken supados kamestian wau tansah katindakaken, inggih punika sarana nindakaken salat kaliyan ajeg senajan saweg adep-adepan kaliyan emengsah. Dene dawuh bab salat kalebetaken ing bagian ingkang sajak boten wonten sesambetanipun punika kula aturi mirsani kateranganipun ing ngandhap punika. Katerangan candhakipun malih nandhang wedi ing mriki ingkang dipun kersakaken ajrih bebaya saking mengsah ingkang saged ugi lajeng nempuh para kaum muslimin menawi para kaum muslimin lena saking anggenipun anjageni mengsah salebetipun sami salat. Dados dawuh menika mangsuli malih babagan bab perang ingkang sampun kawiwitan nalika marsitakaken bab kiblah ingkang sejatosipun tansah karembak ing salebetipun surat punika. Bab waranda ingkang karembak ing dawuh ngriki punika gandeng rapet kaliyan bab perang. Jalaran wontenipun peperangan punika mahanani kathah tiyang estri ingkang dados waranda.
kathah tiyang estri ingkang dados waranda. Kajawi punika bab perang punika taksih badhe dipun wangsuli malih wonten ing erukuk candhaipun. Para kadang pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan saha kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati Gusti Allah taala. Kula pungkasi samanten rumiyin pangaosan menika mugi-mugi sedaya punika saged ndadosaken kiyatipun iman saha takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah taala. Mugi-mugi menika sedaya saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Nyuwun gunging samudra pangaksami atas kesalahan kula. Billahi taufik wal hidayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.